Para kadang-kadang pramuladi caos ladi para tamu ingkang sami rawuh nggih pramila adicara dipun milai dipun wakani kanthi pahargyan wonten ing rienjang menika sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Al ayah amma ba'du. Amit-amit pasang kaliman tabit sinadento ing ila duni tinebena ing tolak sari dumawao ing tawang-tawang linepatno ing sigu dendaning Gusti Purwa narbuka hanyurasa udar kawedar sak temah babar caritaning jiwa kang kawahya rinakit basa rinengga ukara rurut raras sing gending sinung sida lanang matoyu meleng malangkung mriyang agung Purwa kandha hanyurasa waradin sagunging dumadi rahayu niskala wonten ngarsanipun para pepunden para sesepuh aji sepuh ingkang musti dhateng jatmikaning diri ingkang pantes pinundi para sarjana sujana sujananing budi ingkang wenang hanampi wahyuning kasotapan ingkang saduhing bagya minulya brayataken baraya wirayata Baraya Wiratamtama para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Para alim para kiai rinten dalu tansah sumandhing kelawan kitab suci wahyuning Ilahi kangge panuntun manembah wonten ngarsanipun Gusti Ilahi Rabbi ingkang pantos pinundi. Para traing sutresna adi luhung ingkang mawardi mardawaning budaya luhur sumrambah para sanak para kadang pitepangan langkung-langkung saking pandherek pinanganten kagung ingkang saduhing bagya minulya boten katalumpen saking hamangku gati keluarga ageng saking bapak sardi dalah ibu sulastri satu ing bagya minulya Pradapa dawuhipun ingkang amangku karsa kula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suka ngaturaken urut rerenjening tata upacara ing rikalenggahan menika ingkang rinantam dening keluarga namung saderengipun kula ngaturaken menggah wigatos sing sedya mugia saged jumbuh kalayan kuncaraning bangsa Nuswantara ingkang linambaran luhur sarta agunging Pancasila. Monggo tansah manglungaken jangga nungkulaken mustaka ngunjukaken hastungkara brata kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mrih salwining gati Purwa Madyawasana tansah pinaringan lulus rahajanir ing sambi kala widodо rahayunir ing sambi kala
Sholawat salam katur wonten junjungan kula dalah panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah minangkani mustikaning jagat pakuning bumi ingkang kula dalah panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun wiwit sak mangke ngantos dumugi delahan. Amin amin ya rabbal alamin. Para kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukorahayu. Wonten menggah lan tamaning adicara ingkang badhe lumampah wekdal sak mangke. Minangka adicara ingkang kaeka angka setunggal non nggih pambukaning pahargyan. Minangka adicara ingkang kaduwi angka kalih manjingipun pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Kalajengaken praptanipun pinanganten kagung saking sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning sono pawiwahan. Minangka adicara ingkang katri angka 3 waosan ayat-ayat Al-Qur'anil Karim. Minangka adicara ingkang kacatur angka sekawan. Minangka pasraing saking pandherek pinanganten kagung saking keluarga ageng Bapak Duljani dalah Ibu Kusri. Kalajengaken atur panampi saking Hamangkugati saking keluarga ageng Bapak Sardi dalah Ibu Sulaten. Minangka adicara ingkang kaponco gangsal kiraping kirap pinanganten kirap kananendran kirap ingkang angka setunggal ingkang mangke badhe pandhikani cucuk lampah kondang saking laladan kembang Gusti Devri Susilo sarjana pendidikan seni. Sak paripurnanipun adicara kirap kananendran kalajengaken kirap kasatriyan kirap angka kalih. Minangka adicara ing kasat angka 6 menawi nggih panutuping pahargyan mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wekdal sakmangke kula Hari Sunaryo pranata cara saking Kedawung Gusti sinarengan Lailinu make up saking laladan Ngagel Cepaka Gusti. Foto syuting gondes ora yes soho sinarengan wedding konten kreator saking gondes ripe dekorasi barokah audio saking laladan Dukuh Seti. Kadimkaten kula aturi lenggah wonten palengan kasampun kasamaptaken kanthi mardi kaning penggalih kanthi ahlan wa sahlan fi kudurikum sugeng rawuh sugeng lelenggahan. Kanthi mekaten minangka adicara ing ngakaika angka setunggal non nggih pambukaning pahargyan monggo haflah walimatul ursi wonten ing rienjang menika kula dalah panjenengan sedaya purwakani sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah sakmangke saged ndadosaken lancar saha gangsaripun pahargyan wonten ing rienjang menika kanthi niat ingkang ikhlas ala niyatis sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. Samangke kanthi siyaga ing gati paraga kalih kangge beto sekar mayang nggih mangke dipun ontapaken wonten ing dalemipun griya ngantos sasmita saking kula nggih paraga kalih tiyang kalih kalong nggih. Nah niki kene paraga ya ora patak pangertos tiyang kalih nggih kalong napa sederek beto sekar mayang. Ya. Pramila kanthi mekaten pinanganten putri sampun paripurna anggem ngagem busana prameswari. Kepareng kula badhe njengkaraken pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha. Hamba bilih sampun samapta ing gati siyaga ing diri arsa mijil saking Tepas Wangi.
tinon saking Mandrawa lamun Cinandra panoreh kinanti padanging sekaring rembulan sinarengan lai linu make up saking laladan cepaka ngagel Duh Gusti. Denging purnama siti binarung swaraning pradangga munya hangrangin ana ganda arum angambar-ngambar angebaki jroning sasana pawiwahan. Tuhu punika tejane pinanganten putri ingkang binayang karimijil saking Tepaswangi kinanti manjing mring sasana tinengga sampating busana ingkang hangemba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa abyur mobyur pating galebyar pating celorot lamun Cinandra kadya kilat asesiring meloking wadon sumunar agilar-gilar kadya kencana binabar sunaning netra angidit ndamar kanginan wewegeng panaja sing set kapathet ing ageman pindho cengkir gading piningit yayah jebol-jebol mekak madya ingkang minangka setu bandaning sarira cat-cating katon padha pating gebyar dene rerengganing canelo ingkang tineretes ing sesutya Nawatresna wauta nalika samono Sri Pinanganten putri sampun samapta ing gati. Kanthi mekaten pinanganten sampun lenggah satata wonten ing Damaringga lenggah piyambak lamun cinitra ing ukara semu kuciwa ing wardaya hangrantu praptaning satya muda ingkang minangka gegandeling nala memaniking netra ingkang lagiya labuh nagara. Pramila kutha benjenengan pinanganten kakung saking Sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning Sono Pawiang dumateng Bapak Kiai Abi Nur Said samangkin nempukaken asta pinanganten kekalih kasuwun jengkar saking Sono Palenggan tumuju wonten ing sasana wibawa. Samangke Rama Kiai Abi Nur Said nggih monggo samangke. Pramila pinanganten kakung kula jengkaraken saking Sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning Sono Pawiwahan. Nah, Winursita mangkono ana madyaning panuran Jawi satala wonten teja manter sasada lanang gedene nyundul ing awiyat kinelak menika tejane Kaki Bagus Mualim putra kakungipun Bapak Duljani dalah Ibu Gusti bijil saking Sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning Sono Pawiwahan. Mubyar busananira pinanganten kakung
mimbu busanane Narapati ingkang kadulu katon Agung Prabu Amprabawa. Agung ateges kebak ing kaindahan ingkang sanyata adi luhung. Prabu Pindha jejeling Nalendra ingkang kabekan kawi bawan luhur. Saya caket Denira lumaksana pinanganten sarimbit samya apagut tinggal tempuk ing pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur. Saksana kumplawe astane pinanganten kekalih sarwi ambalang gantal. 1 2 3 winestan gundang kasih dalah gundang tutur. Pramila kanthi ngregekangen swasana pinanganten anggenipun netepi tempuhan asta. Monggo jumeneng saantawis Bapak Ibu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داب طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دام طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kanthi mekaten minangka adicara saklajengipun minangka adicara pinanganten putri anggenipun badhe suwita dumateng pinanganten kakung. Kanthi nyuwun panjurung pangestu anggenipun badhe caos ladi wonten ing pahargyan mriku. Para kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara Ampecak Antega. Pinanganten kagung Ampecak Antega pinicah pecah yak saknalika dadya pasemon yen sejatining sang ajalu wis tega nilaraken gelar jejakanipun. Miwah Nini Retnaning ayu wis tega nilaraken gelar wiraranipun. Kawistara Nini Retnaning ayu lampah jengku saandhaping padha asta lumebet wonten ing Bokor Kencana ingkang isi tirta weningsa sekar setaman arum kangus
Amrik Gondonyo Amijii samparaning ponang sang ajalu paring parambita angi cali salining Sukerto tulus mulya manggih raharja purna kang dadi mangono pinanganten kagung anglanting kang garwa kinasih jajar sumanding wonten ing seseh keringipun pinanganten kagung menika mengku werdi bilih pinanganten kagung angangkat derajating pinanganten putri sak traju derajating priya kanthi lon-lonan anengenaken ing pangati-ngati anggenipun lumampah anggenipun badhe jajar sumanding wonten ing sesih keringipun pinanganten kagung purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara sinengeban sindur dening Rama dalah ibu sardi dalah ibu Sulastri kanthi bapa sardi wonten ing ngajeng dene ibu Sulastri wonten ing wingking kanthi hangasta poncoting slindur ingkang awarna rikta dalah seta bapa kanthi ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa ing wuri handayani kanthi lon-lonan anengenaken ing pangati-ngati pinanganten tinuntun ring kautamen wani marang bebener wedi marang kanistan laju pinanganten sarimbit manjing pring sasana rinengga tulus mulya manggih raharja purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara kerubungan antawisipun bobot timbang Bapa serti lenggah wonten ing papan rinengga Bale Asri Bale Adi Dampar Pinajan putra pinanganten kagung pinangku wonten ing jengku kanan dene putra pinanganten putri pinangku wonten ing jengku kering menika mengku pralambita bilih bapa sekalian garwa hanampi praptanira pinanganten kagung boten wonten tetembungan endi anakku endi mantuku arsa rinengkuh putra pribadi sing bener dibenerke sing salah disalahke boten wonten banjine banjiraken purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara tanem inggih menika tandur nanem jeru kanthi niat ingkang becik kanthi niat ingkang sae bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim kanthi niat ingkang prasaja niat ingkang sae mugi tansah nuwuhaken pahargyan ingkang prasaja purna kang dadi samono Bapa Sardi hamapak pisan mertui kanthi sumanak grabi assalamualaikum Bapak nggih monggo lenggah wonten ing seseh kering palenggan ingkang sampun kasamaptakaken
nggih bapa wonten ing kering, ibu wonten ing kanan. Dene Bapa Sardi dalah Bapak Ibu Selastri wonten ing satata wonten ing tengenipun pinanganten kekalih. Purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara kacar kucur tamba kaya. Pinanganten kagung wus ngasta tilam lampus sinebat koso blangka ingkang tepinipun sinulam suket kala jana. Punapa ta menggak isine tilam lampus kacihna tilam lampus kaisi was jene cinampur was ketos kacang kawak deli kawak arta ricehan dalah sekar monco warna sigra sinuntak isine tilam lampus dening pangkoning garwa kinasih marma pinanganten putri hanampi peparingipun kang raka arsa kaaturaken dening Rama dalah ibu. Singset rapet datan ana kang cewek dalah kijijir guna kaya saking kang raka arsa kaaturaken dening Rama dalah ibu. Breh sinemen ana ing sentunging bale wisma kagem pawitan den arsa lelomban ana ing madyaning bebrayan agung. Menika mengku pralambitan bilih ing rienjang menika pinanganten kagung Den Bagus Mualim wajib paring guna kaya dumateng pinanganten putri arupi lahir kelawan batos ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratitisaken adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah. Pinanganten lenggah satata wonten ing Balai Asri Balai Adi ya dampar rinengga badhe mratitisaken adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah. Pramila kunjuk dumateng Ibu Sanggar Rias Lailinu Make Up pinanganten anggenipun badhe mratitisaken adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah. Dahar kembul sesarengan paring palambang pinanganten sarimbit jumbuh ingkang ginayuh sayek saeko proyo saeko kapti sembodo ingkang sinedya saged manunggaling cipta rasa lan karsanipun senajan daharanipun waneh-waneh kanthi rasa sutresna anggenipun ngresepi daharan kanthi lila legawaning manah kanthi lega ing nala. Purna kang dadi mangkono pinanganten sampun nitepi adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah. Pinanganten badhe mratitisaken adicara unjukan toya wening. Samubarang pakarti kang arsa linambaran kanthi weninging penggalih dalah meneping kalbu ingkang tinemu hayu
ayem ngayomi kanthi toya ingkang prasaja kanthi wadidahan cangkir menika kencenging pikir anggenipun netepi bebrayan wonten ing enjang menika kanthi toya ingkang prasaja anggenipun netepi bebrayan tansah ginawian bebrayan ingkang prasaja purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratetesaken adi cara sinengeban pendur sinengeban sindur sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama dalah ibu kanthi rinujit-nujit anggenipun badhe sowan pinanganten kekalih pramila kunjuk temang Aidi pangedi busana laili nu make up anggenipun manjing ira pinanganten kekalih anggenipun badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama dalah ibu pinanganten wis jengkar saking palenggahan lumarap ngabiyantara wiring para pinundi estrining driya sumedya sumungkem angus wa ing pebadaning ibu dalah Rama sembah bekti kula bapa kula nyuwun berkah kula nyuwun pamit bapa anggen kula badhe suwita dumateng sisihan kula bapa iya iya nduk anakku tak tampa pangestumu ya nduk pangestuku wae tamanono ya ngger tak suwunke marang kanugrahaning Gusti bejo mulya uripmu ya ngger nemu sak kamulyaning gesang semono uga ibu sembah bekti kula ibu kula nyuwun berkah kula nyuwun pamit anggen badhe suwita dumateng sisihan kula ya nduk anakku tak tampa pangestumu ya nduk pangestuku wae tamanono ya ngger aku njur eling cilikmu tak linting ya ngger aku njur eling cilikmu tak gendong-gendong ya ngger nanging saiki arep ana uwah ana ing panggoning ibu ya ngger banyu limi pangestuning ibu ngger semono uga ya ngger anakku bagus aku titip marang jeneng sira marang putraku ya bojomu kinasih tresnanono anggen ira tresnani bojomu kaya anggen ira tresnani awakmu dhewe ya ngger yen kowe dijiwit krasa lara aja ngiwit marang sisihamu ya ngger banyu mili pangestuning Rama ibu ya ngger pawelinge Rama ibu lakonana apa kang dadi perintahe aduh ana sing ingkang dadi larangane ya ngger salat 5 wektu minangka cagaing agama ya ngger aja lali kangge nemu kamulyaning gesang ya ngger
pramila wonten ing ripahargyan menika kanthi panjurung pandonga pangestu Rama Dalah Ibu mugi anggenipun netepi bebrayan tansah pinaringan bebrayan ingkang sakinah ya nggih mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Sak sampunipun sowan wonten ngarsanipun Bapa Sardi Dalah Ibu Sulastri sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Bapa Duljari Dalah Ibu Kusmi. Bapak Ibu kula nyuwun berkah nyuwun pangestu Bapak anggen kula badhe netepi bebrayan yo ngger cah bagus tak tampa pangestumu yo ngger pangestuku wae tambanono yo ngger. Apa to pinanganten enget marang Rama Dalah Ibu awit Rama wis sembodo angukir jiwa raga sarta dados lantaraning tumuwuh enget marang Ibu yo ngger. Awit Ibu wis kawawa dados papane yoga brata lawase Nawa Candra dasa ari angandhut si jabang bayi nglinare ing jagat padang anglelinting anggula wentah wiwit kalaning timur nganti adewasa pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama Dalah Ibu pinangka pepunden ira mboten singklar kelawan bebener angegung-egungaken sesatmipun jatma itbak kelawan Kanjeng Rasul ridallah biridal walidain ridaning Allah kelebet ridaning tiang sepuh kekalih pramila pinanganten inget marang purwaning dumadi darah Rama Dalah Ibu al jannatu tahta aqdamul ummahat surga adalah di telapak kaki ibu. Pramila pinanganten tansah berkah nyuwun pandonga pangestu dumateng Rama Dalah Ibu. Ibu kanthi mekaten kanthi lila legawaning manah pinanganten sampun netepi adat widi kanthi sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama Ibu pinanganten kekalih kanthi nindakaken adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing laladan kembang Dukuh Seti kanthi hangenya ngares padha wonten ing rasepun Rama Dalah Ibu kanthi lulus rajane ing Sambikala widodho rahayune ing Sambikala. Kanthi mekaten matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan anggenipun pinanganten netepi adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing laladan kembang Dukuh Seti kanthi lulus raharjane ing Sambikala widodho rahayune ing Sambikala.
Matur king panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Lailinu Make Up saking Laladan Cepoko ngagel dukuh setia sora pakat Lailinunya nger ana wong digawe tiap dinten ping 3 ping 4 angget dina ya kepanggih lho sora. Matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan saking keluarga ageng Bapak Sardi dalah Ibu Kusni dalah Deluwangsa saking keluarga ageng Baroyo ageng saking keluarga ageng Dukuh Penggung Agel Kecamatan Dugusti kanthi ing ripahargyan menika lenggah satata kanthi margi kandhing penggalih sinarengan foto collection syuting Gondes ora yes saking Laladan Penggung Dugusti dan juga sinarengan Ripi Decoration dan juga bersama LD Musik ya, Mas Lutfi Sarjana SPD Mas Lis Mas Lutfi bari Mas Lutfi alhamdulillah Mas Lutfi le mana sus pirang dino biasanya putih kok rene sih 10 dino ya nandur melon samangke daharane paripurnanipun kori ngoten nggih mangke daharane diaturke istirahat korike dereng bakdo mangke kirang prayogi bakdo kori mangke nembe atur dahara kersane mangke anggenipun netepi wawasan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim saged regeng ngoten nggih jempol Pak Pak Sardi jempol Pak alhamdulillah duwe jempol Lek Sardi ndredeg ketoke iki jebule macak yang ganteng ngoten lho ya nganggo klambi batik ganteng lho Lek Sardi ya bersama Gondes Photo Collection kanggo dodot mangke hang rantu sekedap nggih potret keprabon samangke kori sampun cekap ya sampun kanthi mekaten adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing Laladan Kembang Dugusti kanthi hangenyong ngaras padha wonten rangseripun Rama dalah Ibu pramila minangka adicara ingkang kadri angka 3 wawasan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim wonten ing ripahargyan menika badhe kaludharaken Bapak Abdul Fakih dumateng Bapak Abdul Fakih titi dalah sasana gati katur kula sumanggaaken ape tak undang Bapak asine ya pelat lho Pak iki kancaku sekolah kawe cilik lho kawe cilik tekan bar tak undang Bapak wis ora apa-apa wis ketoke tuwa kok ya